cerkak basa Jawa kanthi irah-irahan lelakon ing pasar tuwa. Ana sawijining désa cilik kang ayem tentrem. Ing désa kuwi manggon bocah aran Joko. Joko bocah sing sregep, alus budi lan tansah nulungi wong tuwa. Saben isuk Joko lunga menyang pasar lawas kanggo mbantu ibune adol sayur. Pasar kuwi rame senajan luwih tuwa. Para bakul padha adol sembarang barang. Ana sayur seger, woh-wohan lan dolanan bocah. Swara padha rame kaya gamelan kang nembang. Joko seneng ndeleng pasar kuwi amarga pasar dadi panggon sinau lan gegayutan bebrayan. Nalika Joko lagi bantu ibune nyusuh sayur, dheweke weruh wong tuwa mlaku alon-alon nggawa keranjang gedhe kang abot. Wong tuwa kuwi tansah kesel lan kadang mandeg kanggo ngaso. Joko marani wong tuwa kuwi banjur kandha, "Pak, panjenengan betahake tulung? Keranjange abot sanget nggih." "Nggih, Le, aku wesel. Nanging ora gelem ngrepoti nek wong liya." "Aja ngono kuwi, Pak. Kula badhe nulungi mbethake keranjange punika." Wong tuwa mesem sumringah amarga krasa ditulungi. Joko mbantu nggawake keranjang tekan omahe wong tuwa mau. Ing dalan wong tuwa crita bab uripe sing prasaja lan piwulang becik. Joko rumangsa saweneng lan sinau akeh bab kabecikan. "Matur nuwun, Le. Kowe bocah sing alus budi lan duwe ati resik. Iki tak menehi wapel kanggo pengiling-iling." "Matur nuwun, Pak. Kula nindakake punika kanthi ikhlas." Saka kedadian kuwi, Joko luwih mangerteni yen nulungi wong liya iku marake rasa seneng lan tentrem ning ati. Kabecikan cilik nanging tulus iku luwih becik timbang bab gedhe.